Abale sik, Lek. Ki dadah sik. Dadah sik dah. Pade peno. Iki boloku kayak mau kayak. Mudik. Larangan mudik. Mudiklah sebelum dilarang. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Nah, sikilah rekosone wong golek duit, bro. Kabeh tetep disyukuri. Nek misale kowe ra iso bersyukur ngono kuwi ya sinaono jajal, bersyukur sik ngono kuwi. Jadi bener rak kaget uripmu ngono kuwi ta. Wah, iki apa nih iki? Bawa paket. Nah, iki duduk kantorku iki. Kantor pemerintah iki. Saya ini ngelewati portal dari penjagaan hereng ya. Selamat malam kakak. Pulang dulu ya kakak. Dadah sih. Dadah sih bro. Akhirnya wong ketemu ae guyu. Kadang ya dipisui sih. Oh, jancuk iki. Wong ki mana yang meresahkan. Sing ngono kuwi. Ya apa iki? Dilune mes bodo iki ta. Awet bodo iki kira-kira iso ngomong basa kromo halus ora, kromo inggil ngono kuwi. Ora guru misa-misa wae ngono kuwi. Pas balik ngono areng apa pas isuk video callan karo wong tuamu iki awakmu iso ngomong apa ora? Nggo basa Jawa halus tapi jarene wong Jawa mosok gak iso basa Jawa halus. Jancuk iki. Bajine entek asu. Kitil. Jentek, bro. Ngono iki sapa ora iki udah ngomong basa Jawa krama halus ngono kuwi. Mosok ya karo wong tuwa meh nggo basa kasar-kasaran terus kan ya ora mungkin to. Tapi nek aku ndelokke wong saiki ora iso ngomong basa Jawa halus iki lho, cah nom-nom saiki lho. Do senengane ngomong lo gua ngono kuwi lo guatal ngono kuwi. Sabot. Iya, aku iya yo nyawang kanca-kancaku ngono kuwi pas ngapeli ya ngono kuwi ngomongi bahasa Indonesia tante. Misalnya lho iki lho, misalnya tante ini ada. Mbok yo ngomong sugeng dalu apa assalamualaikum bar iki ngomong nyun sewu Bu. Anu enten nah, kuwi nganu iki maksudnya anake ngono lho. Enten mboten kan yo luwih jos maneh ngono gitu. Daripada ngomong bahasa Indonesia ngono kuwi. Bahasa Indonesia kan yo apik jane, tapi kan luwih apik meneh kan wong kuwi wong Jawa. Mosok wong Jawa ilang Jawane iki aja sampe. Terus ki ngomongke adate wong Jawa nek sungkeman ki lho. Nah, biasanya kan ngomong yo iki nek aku tak gawe simpele wae. Sugeng Riyadi, Pak, Bu, apa Pak D ngono kuwi. Mbah Sugeng Riyadi, Mbah menawi enten lupute Mbah kula nyuwun dipangapurani nggih, Mbah. Pangapurani nggih, Mbah. Nah, kuwi genah wis ngono wis simpel, ora usah sing aneh-aneh ngono kuwi. Ya nek ora iso ya Sugeng Riyadi. Mbah, nek enten lupute nggih dipangapurani ingkang kathah. Sing nom kata salahe sing tuwa akeh duwite. Aja ngono kuwi, mesake yo.
Angger bodoh sing diarep-arep duwe tapi train ndi, Mbah. Iki anakmu, iki fotomu urung duwe yang Mbah. Urung dibojo, Mbah. Nyuwun pitrae, Mbah. Wae sono-ono wae meresahkan kowe-kowe iki asline. Aja lah, pokoke intine ngene. Dadi nek pas posisi sungkeman ngono kuwi, setidaknya iki yo ngajeni wong tuwa. Ngajeni wong tuwa jagongi aja gur panganane tok sing dientekke ngono kuwi. Apa maneh corona ngene iki kan ya sing urung iso mudik ngene iki ya virtualan wae. Via video call ngono kan iso to, apa telepon ngono kuwi. Pak, Mak, dereng saged wangsul niki ya. Pas gini dalan dicegat kan wangsul niku mboten asa mudik lah kuwi ngono wae apa anane enak. Anak kowe pengen coronane bendang rampung ya ikuti protokol kesehatan ngono kuwi. Ojo ndablek nek dikandani. Sing dikhawatirke koyo sing wingi ning India wingi lho. Kuwi meresahkan kuwi. Bulucak saiki sekitar 3.000-an. 300.000 kita. 300.000 400.000 lali aku. Aku urung update iki marai. Tapi tetap aku nyimak terus varian Covid sing anyar kuwi, mutasi B612 kuwi lho. Meresahkan kuwi, bahaya kuwi. Nyandak murah ya tekan pom bensin yo. Ada antri ini dawa meniki lah. Gak diantrekno yo engko bensine yo entek. Suwun nggih. Lah, mlayu wae. Lampungan cuy. Mau tekan ndi mau? Cek bar mari ngisi bensin iki lah. Weh enak ya. Iku dek misale ora iso ngomong basa Jawa, sing kok halus engko meh mbok praktek engko tak tulis ning deskripsi engko. Karena piye yo? Paling ora iki yo ngajeni sithik lah nek karo wong tuwa kuwi. Wong tuwa ki ora butuh duitmu, butuhe baktimu tok. Misale sing wis iso lolos balik mudik ngono kuwi. Ya wong tuwa iki kekarepane iki sing jenenge piye ya? Wong tuwa iki nek wong tuaku dhewe lho. Ngerti ketemu anake ngono kuwi seneng, ora butuh ngerti duit-duit ngono kuwi THR dile ya. Wis ora ono. Yo nek misalkan ono iki yo piye wong tuwa model apa ngono kuwi. Sing dikarepke lebaran kuwi kan kumpul sanak keluarga. Tapi kadang yo ono aku tau ngerti dhewe, kancaku dhewe iki grundel. Grundele ngene males balik, Bro. Wong tua aku dhewe nek balik mesti njaluki duitku nek konke THR piro le. THR ndi le. Kok entuke semene tok lah wis kuwi yo piye buat orang tua-tua ngono ki aja diarep-arep lah. Apa meneh usum ngene iki. Sakno. Corona iki wong golek pangan iki angel lho. Sampai ana sing direwangi mudik lewat laut bareng iki wah. Ning di Jakarta Cirebon yo. Jakarta Cirebon. Jakarta Cirebon via laut we. Ngeri lho kuwi lho. Terus ana maneh iku sing konangan aku maca ning berita. Iku konangan. Konangane iki mobilnya sini waki ngono kuwi. Wes. Melu wae aturan pemerintah, gak usah melok-melok liya-liyane, jarke wae. Jadi nek misale iki aku lho, misale aku dhewe lho,
aku dhewe nek yo nyun sewu yo mbok nek wong liya-liya yo. Aku dhewe iki nyawang-nyawang wong-wong saiki wong urung yo malam bodho ngono ki minal aidin. Tapi aku wegah. Aku dhewe pengine yo tak khusus kanggo wong tuaku sih, aku pengen ngomong karo wong tuaku, wis kuwi. Nek misale ndek bojo ya ngomong sik wek bojo, lak bar kuwi karo wong tuane. Ngono. Kabar-kabar lah komunikasi ku penting. Sukses mbek oramu kuwi to. Wis kok komunikasi. Ngerti ora kowe? Nek sukses kan awalane huruf S. Jadi ini tetap sukses terus. Kita dongakno lah kanggo awak-awakmu ki sukses kabeh. Amin amin ya rabbal alamin. Mbak, bengi-bengi menek iki, Mbak. Rame kok. Lho. Oh, no. Ini nganggo story ngono nggih, mangan kupat. Kayak nek nganggo apa? Kuwi lho. Alah apa to nek ngarani? Kirim-kiriman salam-salam ngono kayak jaman biyen. Pantun-pantun apa parian ngono kuwi. Ra kalah aku ya iso gawe ngono-ngono kuwi. Mangan kupat duwe santen menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Lah sing saru ya iso. Asu gateli ya. Ocote. Nek sing saru ngene, jebut ketelup santen. Jebut ketelup santen menawi luput kula nyuwun pangapunten lho. Ocote rusak ngene iki. Iki go lucu-lucuan ae ora usah baperan. Masa ngono sing baperan ngono kan ya ora apik to. Pokoknya ngono wae, aku mek gur ngeki saran. Jadi via virtual ngono wis nek sing wis iso mudik ya alhamdulillah, nek sing urung iso mudik ya wis via virtual wae, ora usah nyapo-nyapo. Yo kanane memang lagi koyo ngene. Ku pesenku ngono ya, Bro. Jadi cukup semono wae video iki. Ini cukup semono wae ya. Info geger-geger ngene iki. Pokoke engko tak update terus iku. Ayo ngisi channel iki sing ora cetok ngene iki. Aduh, video apa garap ngono wae ya. Bisa kapan-kapan tutorial meneh ono engko tak upload bakal ya. Karo cover musik ngono kuwi ono, engko bakal tak upload ya nanti. Elek-elek ngene aku ya iso nyanyi. Ngono sih ya, Bro. Saya Bapak meresahkan akhir kata Dor.